من الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. وعباد الرحمن utawi kaulane Allah sing rahman, mesti kaulane Allah tenan sing rahman. Kaulane Allah sing diitung apik iku alladzina yamsuna 'alal ardi haunan. Iku alladzina wong akeh yamsuna kang lumaku sapa alladzina 'alal ardi ing atas bumi, lumakune haunan hale tenang, hale ringan, hale gampangan. Mubtada unti dawa ibadur rahman mubtada wa mau te perkara badhe kang sause dawa ibadur rahman sifatun ibra-bra sifat lahu kedue ibadur rahman ila ulaika maring tumeka maring lafat ulaika yujizaunal ghurfata bima sabar ghairal mu'taridi fihi ora kok jumlah mu'tarido fihi ing dalem ikilah mabadahu maksudnya ora jumlah mu'tarido ning wa ma yafal dzalika yalqa ataman. Kaulane Allah tenan sing apik iku wong sing yamsu na alal ardi haunan. Iku wong sing lumaku ning bumi khalir ringan. Ringan bisa kinatin manane tegese kelan anteng wa tawaduin dan tawadu. Wa idza khotobalan nalikane ngitopi hum ing wong akeh sapa jahilu nabi ro prong bodho. Bima kelan perkara ya krohu nahu kang padha ora seneng sapa alladzina hu ing ma. Kalu mongko padha ngucap muta ngambil sikap sapa ibadur rahman. Salaman ing sikap utawa ing pengucapan sing selamat ae kawalan. Tegese pengucapan ya salamuna kang selamat sapa ibadur rahman fihi ing dalam kaul minal ismi saking dosa. Waladina lan wong akeh ya bituna kang nginep sapa ladina, kang bermalam-malam sapa ladina, mabit. Li rabbihi maring pangerane ladina, oleh nginep utawa oleh bermalam-malam be apa sujud dan hale wong sing sujud kabeh. Ute dawuh sujatan jamu sajidin jama'i lafad sajid wa qiyaman dan hali jumeneng kabe'e bima'na qa'imina kelana anggo maknane wong sing jumeneng kabe'e ayu soluna dikisi sholat sopo ngake bila yang dalam waktu bumi wong ngake u sopo ya wong sing bermalam-malam sujud be pengiran waladina lan wong ngake yaku luna kang podong ucap sopo ladina atau kang berdoa sopo ladina robbana srif anna adhaf ajana Robbana do pengiran kita isrif wala turing enggak no panjenengan anak saya kita ada bahajaan nama eng sekson rokok jahanam. Inna ada bahasa temne seksa ne jahanam iku kana ono ko ada bu horoman iku sekso sing ngelarak no to sing mesti sing ngelarak no to sing mesti. Ay laziman tingsi sekso sing mesti. Inna hasa temne rokok jahanam ku saat iku banget elee. Ebi satu kesi banget elee pun rokok jahanam. Mustaqoran apa nih? Inna hasa temen roko jahanamu saat wa elak banget ebi saat mustaqoran apa nih gon tetepi ya mukoman dan tegesi gon panggunan ehiya tegesi utain roko jahanam eh mau di istiqrar yang tegesi atau mau di astiqrar yang tegesi ala-ala panggunan gon tetep wa ikomatin dan tinggu mukim waladina lan wang aka idha anfaku nalikan yang lakoni infak sopa ladina ala iya dihim yang atasi keluargani ladina wong ape wong ketika berinfak ning keluargane terutama lam yusrifu iku ora padha israf sapa ladina walam yakturu lan yo ora ngirit sapa ladina bi fathi awalihi lan fathah kawitane ya yakturu maksude wa domihi lan dome ya ya di putri se ora rupakan sapa ngake ora gawe rupak ora gawe repot nambe keluarga sing ora medit maksude yo ora terlalu lomo ora terlalu medit wa kana lan ono apa infakuhum apa oleh infak wong akeh bena dalika antarane kabeh israf tekesi antarane israf lek taralan mutit kuaman iku sedengan manane wasaton tekesi sedengan niki ngendikane kanjeng Nabi ini termasuk jima'u akhlakil mukminin termasuk ono apa kumpulane akhlake tiyang mukmin iki niku wa ibadur rahmanil ladzina yamsuna 'alal ardi apa
haunan. Haunan itu maknanya hayin. Hayin itu gampangan. Jadi apa-apa orang dijerok-jerok. Saya dinyak uang yang sanggup baik nyabari untuk ganjaran. Untuk itu gampang. Kalau tidak ada sanat, tidak ada bukti. Tengah kefiaan wonten cerita tiang soleh alim kila ni Ahmad bin Hanbal. Wah jelas tiang alim tiang soleh. Wonten canom jeluk. Ya Ahmad ta'al ila baiti. Nanti kamu ke rumah saya sekarang. Beliau datang ketika sampai rumah itu pemuda tadi bilang la hajata libik farji ila baiti. Saya tidak butuh kamu. Silahkan kamu pulang lagi ke rumah kamu. Balik-balik. Tak sampai rumah, pemuda tadi manggil lagi. Ya Ahmad, ta'al, ayo ke rumah saya. Ya balik mah, sampai tiga kali. Ketika sampai tiga kali dan beliau tidak tersinggung, ya asik aja enjoy saja. Ketika enjoy saja, sesi canom ini janggal. Bagaimana mungkin Anda seorang ulama besar tak panggil tiga kali datang. Setiap Anda datang tak usir, ya engkau pulang lagi. Kau tidak tersinggung. Jawab Imam Ahmad. Lho, cung aku ora di urusan mbek kowe. Aku urusanku mbek pengiran. Jadi nek diundang tangga iku teko, lagi ngundang yo teko, kon mulai yo mulai. Jadi aku ora di urusan mbek kowe. Paham. Lah aku nyabari rohin ora krana akhlake apik. Iki urusane perintahe pangeran nyabari wong dhaif, paham. Dadi aja GR, tapi aku aja GR, paham ora kok. Berhubung aku apik, Gus Pak seneng ora ana ngene iku ora ana Pak ya dadi ora ana iku wis pokoke iki urusane ben apa? Apa napa? Pangeran. Mulane mangka ayu miru billah wal yaumil akhir fal yukrim doifahu fal yukrim jarahu. Monggo mangkel Allah kuwi urusane pangeran sing ngongkon apik iku. Pangeran cocok ra cocok ya wis. Wis pangeran sing termasuk bojo barang iki kecewa lah kon wa asiruhun nabi ma'ruf cocok ra cocok wis kon merem piye wae kon apik mek napa bojo ora perkara masuk gaib niki tapi perkara napa perintah napa pengira dadi wong biasa transaksi mek pengira ngapiki tangga ya perintah pengira ngapiki tangga ngapiki tamu ya perintah pengira lan nek nganggo hukum sosial timbal balik tamu prospek mbok hormati nek ora prospek gak mbok hormati sampean kok mung PKI berarti opo-opo ukurannya apa materi itu disebut lari wong-wong apik ini mitung dunia tenang mawon ya tenang mawon ya gara-gara ini kabeh berdasar transaksi mbek Allah Subhanahu wa taala lane kowe iku lajenan kok ora tersinggung lho cung kowe salah iki ora urusan mbek kowe aku urusanku mbek pangeran dawuhe pangeran wong nak diundang tonggo kon teko lagi ngundang aku ya teko kowe ra butuh kon mulai ya mulai lha kok udan nek teko meneh dadi ya seneng ae cung nuruti perintah pangeran ana kiai sing di makam mulu ngenyek wong kok ora ngergani kiai kualat sama atir nanti cara makam wali ini sama atir gak ngarah mlebu teng zimratil aulia papan atas dadi cara buatan enten ID ni, kalau orang mau tamar ni, mula ditombok. Mula ni kalau ngaji tengberi gigi seneng, biawai siji kalau sing sowan jenengan. Mula ni kalau mulai telat tetap sopan, biawai sing tekol gue sopan timbang sing disowan iba. Jadi gak iso sampai biar aku sopan sampaian. Senarai contoh sama ni dulu, gue Mustafa sama ni khusyuk. Sopan gue loh, kalau sing ngalim tekol, dia ni tengok-tengok neng ngomah. Ya tak kurang ajar tapi. Lah alamate wong apik ku haunan, haunan iku digawe gampang. Terus buah hadis Nabi ngendikan khafifal maunah. Ciri utama wong alim sing apik utawa wong apik khafifal maunah. Ringan biayane. Ya ringan ya ringan, sapa ngaji sing ngaji ae. Sarasa podium 3 juta lampu ne laser mbok ngono. Repot wong apik mulang aja biayane ya akeh iso ora usah repot. Jadi ciri utama yang saya termasuk khafifal maunah. Apa biayanya ndak nopo? Tinggi itu termasuk ciri utama orang apik khafifal apa mau nanya siapa apa itu gampang terus wajib kata bangul jadi itu nak kalau salah nak diomongi wong bodoh sing ora nyambung itu dia ini ngambil sikap sing selamat kalau ini sakit sikap sakit dawuh tenggiri hadis-hadis kata ya pulu hakata wahakata mana ini bersikap kalau kamu menghadapi tiang-tiang pintu, niku ngambil sikap sing aman, maksudnya aman dari dosa.
masyhur cerita-cerita para nabi, cerita-cerita para wali. Mbok kecewa kaya napa nggih. Ya wis kaya ora napa-apa nggih itu tadi. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Napa wasbir wa ma sabruka illa billah. Kuwi ku yo sabar. Sabarmu ora ana liya kecuali atas nama Allah Subhanahu wa taala. Ora krana nyabari wong wis pancen Allah ngutus kita ken napa. Nempun kadhepi macam-macam kecewa macam-macam pancen dunya nggone kecewa. Kira gelem kecewa ya aja urip, Bang. Jadi guru-guru kula nek kandhani dunya nggone kecewa, kena ora gelem kecewa aja napa. Aja urip. Nah, tapi kena akhirat kecewa malah nyoro ora iso tobat. Dibokno neraka kecewa. Kecewa kok mbek pangeran. Ternyata aku dibokno neraka. Wah, ya tambah suwe, ya tambah apa? Tambah suwe. Faham gitu, terus tiang-tiang saya ini termasuk alamat yang ngerti. Masyur kalau gak ada cerita kata tentang apa, fi'lul akhyar, perilakunya orang-orang pilihan. Itu tambah dimaki-maki, tambah ada masalah, tambah dia dekat sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi wonten cerita tengene hadis sahih. Saya pastikan hadis sahih. Wonten tiang niku ngutangi Kanjeng Nabi. Duka Kanjeng Nabi nggih kadang ya aneh. Nabi niku kan gak ada mantu kaya raya jenenge Utsman bin Affan. Juga punya donatur kaya sekali kayak Abu Bakar Abdurrahman bin Auf itu kaya sekali. Tapi kita enggak pernah tahu maksudnya Kanjeng Nabi kadang diutang. Ya terus ditiru sampean barang iku ora roh. Nek Nabi ku yo unik kadang yo utang. Apa yang mergo pirsa sebagian umate utang seneng utang sing soleh-soleh lah yo diutang pengurus-pengurus masjid itu yo kok diutang kadang duit masjid barang diutang. Serepa. Niku utang. Utang niku ora kesaur-saur mbek Nabi. Iku kula ora roh, makanya saya bilang ora roh. Padahal Nabi nggih duwe donatur kaya-kaya. Ndak tahu saya sirinya kenapa Nabi tidak minta atau apa ndak tahu. Ketika beliau ditagih wa akhladallahul qala sampai dimaki-maki akhlad itu di Nabi ditagih secara keras. Sayyidina Umar Abu Bakar tersinggung mau disaur dan mau dimaki-maki orang itu. Sampai Nabi gak fa inna li sahibil haqqi maqala. Ben pancen wong ngutangi berhak ngumpat. Jadi kowe wani dadi kiai ngono. Gak fa inna li sahibil haqqi maqala. Wong ngutangi sing nyaur terlambat berhak napa? Ngumpat. Jadi berhak misoi. Jadi pisauin Nabi ya, tenang mawon. Ternyata orang itu orang Yahudi yang pintar sekali, dia pintar sekali. Saking pintarnya dia itu, dia melihat wajahnya Muhammad sudah dia jelas Nabi. Dari segi perilaku yang sekian kriteria yang ia yakini, yang ia fahami dari kitab Taurat itu Nabi, kecuali satu. Yaitu dia baca walam yazid Jafa'ul qawmi lahu illa khilman. Dan diantara ciri Nabi itu kalau ada kaumnya yang wangkot, yang angkuh itu tidak akan menambah Nabi illa khilman kecuali Nabi itu tambah baik. Dimaki-maki Nabi hanya senyum saja. Terus, Nabi ngutus sahabat utangnya itu pedet. Pedet itu ya anaknya sapi kan ya. Cara begini pedet. Kulo ya raro apa pedet. Anaknya untung mana raro jenengnya. Jadi gelem-gelem contohnya sapi ya yang raro jenengnya. Nabi. Timbang korban sapi wae ngene sing ditupak Islam seling. Engko bojone wong, perkarane sing korban iku ana sing bojone wong. Wong sing lanang gak melok engko di. Awal hasil terus disaur mbek sapi. Ya kita iku ora roh. Nabi yo unik. Nabi ngaramno riba. Riba iku misale utang 1 juta dibayar 1 juta 200. Tapi Nabi nate utang pedet baik, pasti terlambat dibayar sapi. Ya suapa tempat yang pro tes utang jiran pedet tu dibayar sapi. Jadi khairukum ahsanukum kodoan. Api-api uang diutang nak nyaur diluai. Saya itu dah didalili renter nirfan. Nak cara kula ya setuju. Setuju uang itu kudu iso ngaji. Mereka uang sing anti riba itu ya medit tenang. Ya sing anti riba gitu. Wong sering didamu para kiai, para santri. Wong utang kurang-kurang ngajari wong, nek gak gelem nambahi. Cara kula ya dosa. Tapi nambahi nek atas nama riba ya dosa, padha dosane. Ya sing ora dosa piye utang.
Sampeyan tak contohno, ben sampeyan ben ngerti hukum. Saiki aku diutang Ruben, sumur kemungkinannya kecil ya 0, sekian. Misalnya contoh itu. Aku diutang Ruben 1 juta. Saiki ulang apa? September. Saiki tahun 2000 gitu, 15. Diutang 1 juta. Saiki emas piro? Piye, Pak? 500 ribu. Bareng aku ora iso nyaur sampai 2 tahun. Tak sahur tetap 1 juta. Padahal ketika aku utang Ruhin 1 juta itu emas 400 ribu berarti untuk emas pinten 2 gram setengah. Setelah 2 tahun uang 1 juta itu tidak cukup untuk beli emas 2 gram setengah, paling hanya dapat 2 gram. Berarti kan rugi Ruhin karena uangnya mengalami penyusutan. Paham ya? Itu kalau sengketa jelas, memang digerus emas kalau sengketa. Kalau tidak ada sengketa, saya harus tahu diri. Apa mana misalnya Ruhin nagih pulau untuk Rembang. Misalnya gara-gara saya terlambat, Ruhin nagih saya ke Rembang. Berapa kali dia umbal? Misalnya beduan, naruhan, seumbalan. Entah pinter nih. Satu saya bukan? Nah, Ruhin seneng mangan, umbalan murang marung. Umbalan saya akeh kan? Berokokan mangan, beriku gelegean mangan meneh tiap terminal mangan. Kenapa ngetekno dunyo? Padahal dia nagih saya sampai ke Naruan salah saya. Misalnya dia nelpon pakai pulsa salah saya. Kok terus tak sahur pas 1 juta itu alasan gua apa coba? Nah, makanya Nabi punya sisi itu khairukum ahsanukum. Tapi Nabi ngalalo riba ya ora mungkin piye wae nambahi ku riba. Sri wong fikih ku terus fatwane ngene. Jika nambahi tanpa akad, ngekei bebunga, ngongko ora apa-apa. Lah akhire diakali ya agar ngluwai jare ngekei apa? Bebunga jare sembah kono lah khilah-khilah macam-macam. Tapi sing jelas sing gak gelem riba wong medhit, masalahe umbela wong medhit kan ya dosa. Medhit ya dosa, riba. Dosa. Lo nanti dibantah bagi Kiai, lo nanti nggak riba, lo saya ikut nak gak riba model ngono, itu malah reso nyaur utang. Misalnya gue lo gak cili, diutang 5 rupiah, kok nyaur tetap 5 rupiah, boleh pecahan 5 rupiah mas reso. Gelem ra gelem kan nyaur 1 rupiah, gue nak ono berarti riba biro, sangang pulau 5 rupiah, paham ya? 1 rupiah mas rapayu, disaur 500 rupiah, berarti riba 400, sangang pulau 5. Sebenarnya ulama-ulama teng Al-Azhar itu khilaf. Nak nyawur utang wis puluhan tahun itu bicaranya, kon ngekrus emas. Itu disebut wa intu betum falakum ruhusu amwalikum latat limuna wala tuzla. Kue tahun 70 diutang Ruhin 500 ribu, disini wis didolok pedet. Kalau cek ilang ke cilin, ini, wang kerana tanggane sunat itu didolok pedet pak dini, cek rukun. Didolok pedet, payo tolong 100 ribu, digo sunate ponahane. 10 tahun kemudian sunatullah pak tukaran. Ya alhamdulillah pas tukaran. Bareng tukaran ditagih. Wis 30 tahun, 20 tahun. Dibayar 300 ribu untuk pitiknya. Mpedet saya ini 7 juta. Ayo kita nak fatwa ayo, utangnya 300 ribu, sahur 300 ribu, kacek 10 tahun untuk pedet dan untuk pitik. Untuk pitik. Ayo sangger sengketa ngoten pun rumet. Lalu bolak-balik disuani tiang sengketa itu. Dia orang loro semua. Lalu Gus Dise utangi pedet. Coro dia anak putu wis piro jajal pedet itu Gus. Waduh. Wadah ada umur. Jadi saya ngutang, ya anak urip, nak mati. Sepet. Ya anak urip. Nak mati. Ya tak omongi, aku gelem mutusnya syaratnya kayak kudu langsung rido. Nak orang arah usah. Gimana siap rido kan aja mutus aja dengan itu kalau pedet menek kapok tetap itu juta di kurs emas ragil lebih itu kalau pedet menek tapi sing utang itu peratrimo sing utang itu peratrimo dah ini itu peratrimo gua tak rumah hati tetap diputu kurs dia bakas putu kan pedet itu selingkuh macam-macam malah akeh tuh anak. Pedet pitik itu cepet dong, udah selingkuh. Wah, tuh orangnya kurang pirang. Habis tak omongin, gak usah bayangin ada. Pedet itu nak kawin, orang nganggu wali, jadi hasil zina. Kok bakas anak, aneh-aneh.
paham gitu, terus macam-macam. Jadi sing darani wong sopan itu termasuk sopan dalam membuat hukum. Yudhawe pangeran wong nak riba itu kan tobat wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Nah, nak tobat ku wa in tuktum falakum ruusu amalikum. Nah, nak tobat ku entuk Rasulullah. Lah Rasulullah ku becarane yo dikrus emas. Wong saiki ora ana krus liyane napa? Tapi sing rego standar, aja paling dhuwur, aja paling napa? Saya ulang ngerti tak apa itu ya tak kurus emas. Lo mungkin nak dikurus sapi nu ya rafet. Sapi nu ya kadyo kadyo ya lumayan tapi ya masa aku apa dikurus sapi lah dibang rupiah, dibang nopo angka. Mbah kulo namine Ki Sidik. Di bapak jenenge Ki Abdul Rahman buyut kulo. Niku riyen kaji ku entek 16 sapi. Sapi gedhe. Sak kajine. Yen ate ngajekno misale dhuwure ya entek 16 sapi. Istilahnya nak dihutang sak kajinan 16 sapi, nak sapi sitok rong puluh yuta ping 16 piro? Cek hitung pinten? 2 kali 16 32 berarti 320 juta. Wala wale zaman saiki kaji mau 40 juta itu disaur 40 juta mau 320 wong bisa utangi sak kajinan. Jare warise sing utangi ya 320. Jare sing utangi ya sak kajine. Dadi kadang malah mlorot, nak sapi ku mlorot. Paham ya? Cara kowe dadi ulama dadi hakim mutusno sing ndi? Lah enak ora tau ulama ngene iki ora tau mikir. Tapi nek ana wong hukum do kecangkeman, hukum kok ngono iku ora ribet, ora tau mikir kok kecangkeman. Mungkin sing mikir budi nek ora kecangkeman. Jadi nak melorot ke milih ini. Misalnya utang sak kajinan zaman itu, ke milih fatwa 320 juta untuk 16 apa? Sapi. Apa milih fatwa digenteni kaji saiki 40 juta sampe. Wong utangi nganggo istilah sak kajinan ora jumlahe sapi. Ora iso to sampe? Milih sapi. Milih sapi, wong utangi sak kajinan ora jumlah sapi. Emlane ulama iki sampeyan Gus Warga iku awal. Perkarane kok ora melok badhi, melok ngukumi. Nek salah disalahno wong akeh, pangeran mah nyalah. Mulane jimben ku tengene hadis afadilul ulama, fadilul ulama. Wali Gus Warga dibaro wae pangeran. Ayyul auliya adkhulul jannah, wali Gus Warga. Wong sing jihad mati syahid Gus Warga. Kecuali ulama. Pas ulama iku dhewe pangeran kif. Delok tengene kitab-kitab iki ya. Hei ulama, kamu ndak boleh masuk swarga. Kifu kon mandek. Inna manzilatakum, posisi kamu itu biman zilati ambiyai. Fasfa'u liman situ. Kamu itu seperti nabi saya, jadi kamu berhak memberi syafaat yang kamu kehendaki. Tapi saya pastikan aku langsung milih di suarga. Gak riso balik, malah repot. Gue lagi rukin, pojok. Balik gue gak roh dalane, malah perkara kan. Jadi sama rasa arep-arep. Kemungkinan gue tetap oportunis. Artinya. Tapi kowe tenang ekin. Kowe pangeran ora oleh mlebu. Pancen kon nyafaati sik. Ya gelem ra gelem akhire kan ya nyafaati wong di dipeksa. Kepeksa kon golek. Cek angel dadi ulama ning dunya iku nanggung umat nganti teng swarga niku cek kon golek. Wong pitul-pitul niku kan. Ya tapi itu bagus. Dan sama harus percaya sama hadis syafaat. Piye wae Allah tetap pangeran ning akhir. Lalu kulo nu rasa seneng dalam hal ini kulo rasa seneng bi Mu'tazilah. Mu'tazilah itu berpendapat orang kalau mati itu sudah finish, amalnya tidak bisa dikirim. Sama nu jangan tahu nih Wahabi, tak Muhammadiyah, tak PKS, atau LDI tidak usah. Saya ini ulama, tahunya khazanah zaman dulu. Sama jangan memprovokasi saya melihat yang sekarang. Kata swingi kulo ngomong kunut, kulo ini ulama, Roy kulo Imam Syafi'i kunut, Abu Hanifah tidak kunut. Hisab sama ruyah tahu saya Imam Subki percaya hisab, yang lainnya percaya ruyah. Jadi ulama itu jangan didorong ngamati yang sekarang. Ulama itu ya ngerti ini sanad zaman tahun 100 Hijriah, 200 napa? Hijriah. Senengane kok merovokasi wong. Paham? Senengane kok merovokasi wong kon komentari zaman napa? Saiki. Pintu tapi. Mu'tazilah itu berpendapat karena Nabi ngendikan wong nek mati ku finis. Misale ruhen wis mati yo finis, ngamale wis ora iso dikirimi ngamal. Yo ora iso dikirimi ganjaran. Mergo ben napa? Finis. Sehingga mereka menolak syafaat. Menolak napa?
ora iso Kanjeng Nabi nyafaati. Wong wis final kok disafaati. Sing suwar neraka tem neraka, sing swarga swarga. Kemudian ahli sunnah itu menolak karena ahli sunnah percaya hadis syafaat. Hadis syafaat itu sahih dan mutawatir. Syafaatnya Rasulullah, syafaatnya para malaikat, syafaatnya para ulama. Alasannya ahli sunnah sederhana, karena Allah tetap Tuhan. Yang namanya Tuhan tetap sifatnya abadi. Termasuk sifat abadi ini Allah yaf'alu ma yasha. Allah ra iso diatur bi akhirat. Kowe ra iso dikte pangeran Gusti ini sudah meninggal kok amalnya tambah. Gusti ini sudah meninggal, ini sudah di akhirat kok dapat bonus amal, alasannya apa? Wong pangeran kok warai, wong pangeran yaf'alu napa? Ma yasha. Nak jenenge pangeran tetep pangeran, ning akhirat ya pangeran, jare ahli sunnah wong pangeran kok mbok akhirat. Ya apa akhirat itu tunduk pangeran apa pangeran sing tunduk akhirat? Terus sampai kok acak undang-undang menurut konstitusi akhirat. Bahwa Tuhan harus tunduk sama aturan akhirat, bahwa orang itu sudah tidak boleh mendapat syafaat. Tidak bisa seperti itu. Pangeran ben tetep pangeran. Dia pangeran ben tetep pangeran, tetep ning kono yaf'aluna apa ma yasha. Lha iku sing paling medeni. Yo medeni bagi kita mesti. Termasuk medenine ngeten, iki sing hadis sahih Quran. Wong mlebu swarga yo dablek-dablek. Aja bayangno nabi sing swarga kowe-kowe kan yo dablek-dablek. Ngawur tenan. Saking ngawure iku ora roh kebutuhane. Dadi bareng mlebu swarga bleng langsung ngeloni widodari sing koyo bar iku terus makan-makan. Pangeran sing di swarga ora diurusi, barno wis pokoke terus makan-makan, minum-minum wis sedobo. Kan keras babe ning swarga untuk bojo widodari akeh. Wis serong saleh ning donya di bojo kadang rayu utawa ayu cerewet. Mulane diganjar. Gitu aja. Wis menyang problem wong saleh iku kan nek ora bojone elek, yo ayu napa? Cerewet. Nah kok nak abento foto. Ke milih di. Milih di. Ora milih di mos. Apa milih yo ayu yo nriman yo pinter mah mbek kowe. Malah ra mungkin anggere sing memenuhi syarat itu. Faham ya, tapi pangeran tetap pangeran duwe. Akhir wong swarga iku lali. Sange laline ditakoki ngene Pak Pangeran. Ya ahlal jannah, apa kamu sudah puas masuk surga saya yang begini ini? Kulo aja apal hadise, wa ma lana lanardo ya Rabbana. Bagaimana kita tidak puas, kita sudah punya apa saja? Punya istri banyak, punya apa-apa saja. Seri pangeran. Lho kowe kok ora butuh ridha iki ku piye? Iso wae ketak usir sangga swarga. Wah panik. Mung iki waeku. Mbokane ki momol pura kula nuwun. Gak sowan sing duwe langsung. Lan njing ben Gus swarga sowan ki wah parah sampe. Tapi ora apa-apa, maklumi wong bingung dadi wis kowe bingung Gus swarga. Akhirnya Allah lagi diumumno, ukhillu lakum ridwani fala asqatu alaikum abada. Saiki tak umumno ning kowe, kowe ku tak rindu, nilan aku ora bakal gedeng kowe selawase. Lagi ahli swarga sujud, ya Allah saya tidak pernah sesenang ini. Mergo wis dijamin ora bakal dibendu. Tapi gek mau ora roh tetep men kelon wae, paham. Iku nunjukno nak pangeran tetep pangeran. Nggih nak pangeran tetap pengiran masih usuk beneng akhirat Allah tetap yaf'aluma faham sih apa maksudnya mergo pengirannya itu tak warai sampean semua sampean ngandel kulo selagi ini rong alim kados kulo kudu ngandel sih engkau gak apa-apa nak salim beda apa sampean udah anut wong Jawa kadang ra ilmiah baik kalau wong Jawa lah tapi kalau kan gak jenis yang ra ilmiah nak cara usul fikih tak warai ilmu ne ulama. Halil khitab, halil mutakalim dakhilun fil khitab amla. Apakah mutakalim itu masuk khitab apa amla? Wal asoh lah, tidak. Nggih. Jadi misalnya begini, Allah punya aturan. Nah, wong Jawa kan ngene, wong iso ngongkon ra iso nglakoni. Itu sebagian wong ngongkon wong pancen kudu ra nglakoni. Nak cara usul fikih sampeyan aja anut kula to ya nek wong ngalim. Misalnya kalau ngongkon rufin ngene, khin. Kono lo moro Malioboro, aku tuh kono bakso. Aku ngongkon kan? Khin, aku tuh kono bakso di Malioboro. Kulo jadi apa? Amir, utawa mutakalim. Terus Ruhin moro Malioboro tuku bakso. Yang namanya mutakalim, yang merintah itu tidak masuk kena hitop. Raiso Ruhin,
ngongkon-ngongkon nak nglakoni dhewe. Ya ora sida ngongkon nak nglakoni dhewe. Misale aku dhewe santri rohen-rohen sumurku keduk. Ngongkon-ngongkon nak nglakoni. Lho nek aku sing ngedhut jeneng ora ngongkon. Lah nek wong curah wong ngongkon kok ora iso. Lah sesuk nak ngene, Mus, kowe sedekah lek mbek aku. Ya sedekah dhewe lho, ya kacau kabeh to. Jadi ada masalah di mana Amir gak perlu ngakoni, paham gak? Tapi jodiru loh, ya. Artinya ada beberapa masalah sing pancen Nabi mutakalim gak usah. Jadi nak Allah mutus, mau sekali sholat, ya sholat piambak. Pengiran jebok kon sholat loh, goblok. Paham gak? Kanjeng Nabi ngendikan cung umatku kabeh sallu alaihi aku maca selawat ning aku jenengan piyambak maca selawat. Yo kacau blok goblok. Lah wong Jawa senengane nek ana perintah iku kudu nyontoni, yo ana sing ora kena digawe conto. Nek pangeran perintah terus kon nyontoni ngono. Paham ya? Lah artine ngene nek pangeran perintah kuwe kon ngamal ning donya, perkara ning kok ning donya iku kuwe nek ning akhirat ora iso ngamal, yo bener jenenge ning akhirat ora iso ngamal. Kowe iku salat ning neraka, golek masjid ning neraka. Lah Mu'tazilah cek gobloke ngono ya ora ora jenenge akhirat ora iso ngamal. Kene neraka ben ngamal apa? Sedekah ora ono butuh dhuwit. Tiap salat golek masjid kangelan wudu ning dine neraka. Paham? Dadi nak pangeran merintah, pangeran ra mlebu kita, mergo pangeran mutakalim, mulane ra kena. Lah Mu'tazilah aku nganggep hukumnya pangeran, pangeran yo kena. Berhubung pangeran ngendikan, sampeyan wong mati wis ra iso ana amal. Pangeran kudu tunduk ambek aturan berhubung wong sing merintah kok kudu. Ning dinggon sing merintah ora kena. Kita. Paham ya? Lu paham ora tuh tenan iki. Paham ya? Tadi bisa ada rukian, bisa ada kongkong bujuri. Duh, kayak maca aku buta. Kue maca dia. Kon maca bios kritik mereka. Jadi mulane wong kudu ngaji usul fikih, paham ya? Dadi apa mutakalim dakhilun fil khitab amla wa soka ya la nek mutakalim ora mlebu. Mlebu khitab ya repot. Wong kula sering diamuk mbek anak kula. Anak sekolah kelas loro eh ra jadi bapak nyuruh sekolah gak berah sekolah. Perkarane muangkel gara kadang tangi turu berdolaran ke sekolah. Mangkel cah cilik, orang tua aku seneng bakalan di lapsa apa? Sekolah anak bisa dikira kayak gitu. Rukin bangun anaknya, cung sekolah PAUD. Terus Rukin main sekolah PAUD. Yo gedak guru nih. Ngone kok raro, blok, paham ya? Lah wong Jawa seneng ane muni, wong ngongkon kok raiso. Lakon, yo delok-delok ngongkone lho. Ana sura, ana masalah sing wong ngongkon kudu nyontoni. Ana sing ra iso malah kudu ora. Paham ya? Paham ya? Lah Mu'tazilah ora roh ngono niki ora roh. Mbok iso ora roh. Aku ya gumun, iso ora roh hukum niku. Amane jari saya Zabidi sing aran Ihya. Nak ana hadis syafaat, ana hadis Allah ning akhirat iku ijek kaya-kaya duwe aturan, iku normal mergo Allah ora tau kenek khitab. Kok malah Allah diatur mek konstitusi. Adi ART ya mau KUHP pokoke wong nek mati urung tobat kudu ngene lho. Pangeran ya ora iso kudu ngene iki. Pangeran tapi afalu maya. Samane ahli sunah nak wa mayyamut wa lam yatub min dambihi fa amruhu mufawadun. Dirobihi. Ahli sunnah wis ra melok dadi pangeran tenang e ana wong mati kok orang tobat. Hukume piye? Mufawadun dirobi embo urusane pangeran. Dadi ora modal ahli sunnah wong ditakoki ora roh. Embo cari sing duwe. Dadi misale ana wong mati ngombe oplosan. Cara ahli sunnah nyolati, tapi matine oplosan Gus, oplosan sing mari mati. Sing mari mlebu neraka ya ora roh, iso wae mbek wong wis sepuro. Mergo luwe apik timbang ra mati-mati misalnya. Lah nek wong mabuk ra mati-mati ngelong-ngelong wong ning dalan to. Akhire ana kecelakaan akeh mergo mabuk ra mati. Mati-mati. Iso wae sing mati luwe gampang disepuro mergo jelas kan mengakhiri kejahatannya kan. Ya sing roh sapa? Mesti balik sing roh sapa? Oh, soal sunnah paling enak. Wa mayyamut walam yatum min dambi fa amruhu
mufawadun di Rabbi. Ya sembah urusane pangeran. Lah nek sanes tak nek sladri ra. Paham eling-eling ya. Dadi cara usul fikih mutakallim ora dakhilun tahtal. Lah mosok misal aku ngandani Mustofa, Mus. Santri iki kandani kene, cung sing belajar, cung sing sregep. Ya mesti wae kiai ini wis omah-omah wis mendina metuki tamu nek didong anake nang ketara bojone ning pasar. Terus santri kok protes, Pak Yai dhewe saiki wis ora tau sinau. Men gonjekan mbok nyai ning pasar. Ya edan kabeh blok goblok. Nek edan ojo nemen-nemen. Ya la iya Allah iku sing ngendikan sing pangeran kok terus ngendikane Allah mbok go ngukumi. Allah. Allah sing ngendikan cung kowe nang amal. Mergo kowe nek wis mati ra iso. Terus Allah diatur, nah ini akhirat ojo ngekei syafaat, ini melanggar konstitusi, waduh bar ya. Mohon saya percaya ahli sunnah apa mutazila? Ya lagi kan, kita lagi percaya atau mas? Ini rata didik dari ISIS, Mustafa. Kemudian ini ekstrim mas, cuma orang kuagang, jadi ini yang tadi. Faham ya, jadi khitab nggih mutakallim iku ora perlu mlebu. Jadi nek misale sampean tak kongkon khin, aku tokono sate. Ya sithik ndek sing tak kongkon, mutakallime ya ora usah kena napa. Tapi nek cara Jawa iku ora. Pokoke nek wong ngongkon kudu iso. Nglakoni yo ana masalah-masalah sing ora ngono, ndak semuanya begitu. Iki pentinge ngaji, ya pentinge ngaji. Mulane sampean kudu yakin ning akhirat ya pangeran tetep pangeran, tetep ya fa'alun apa? Masya Allah, ini masyur ada orang di luar suarga gak tahu dosa belas, terus di suarga pengiran takok berapa sebabnya tak lebih di suarga ngertes ke situ, kalau buatan nanti maksiat buatan nanti, buatan ibadah baik jenengan orang yang di suarga karena rahmatku, buatan gusti karena ngamal kula dia ini ratri mau ngamal ratri itu dasar abid bintu, yang mau ngaji ibadah ada ngebintu atau ngaji terus pengiran, ya orang krono fadlku, buatan gusti krono ngamalku lo, tenan krono ngamalam gih, ya wes kini swargo, walang puluh tahun, protes deh nih, gusti jari ini swargo selawase, lah kulo kok, swargo walang puluh tahun, jari ini krono ngamalam, ngamalam mu walang puluh tahun, ngomong umur walang puluh tahun, nak swargo krono ngamalam, ya sesuai ngamalam, ke umur walang puluh tahun, berarti ke ngamal kan mu, walang puluh tahun, ya walang puluh tahun lah, jari ini swargo selawase, gus, lu selawase rahmatku, ngamalam ra cukup. Nangis nih, buatan gue setinggi, mohon pun gue suarga krono rahmatnya jenar gak aku kecewa, rokok dari pengiran aku kecewa, bar karena kena ada di wong alim, sing ngurahan ke terus kula kula buatan buron khusyuk, rugi nih, suarga krono fadl, gak khusyuk barang karena kena takut wong gue jenar kaya orang khusyuk nah, suarga orang krono khusyuk, krono fadl, rugi nih khusyuk temen-temen malah kesel, tok. Nah misalnya kalau khusus omongan Bung Mustafa hati-hati terukur, ketemu Mustafa assalamualaikum. Sebuti Kang Mustafa sehat-sehat banget. Es ngentek waktu. Angger iki urip kelar ngaji ayo sehat. Nak setruk kae ora ngaji tapi kok repot to kak takono sehat to ora. Repot dong swarga padole napa? Apa? Kowe nak yakin swarga krana ngamal, urip pemolong-molong taun yo swargane. Sing enak sing ning neraka. Sak nakal-nakale wong kan yo 80 taun. Berarti nerakane yo kudu. Wah, yo ngrusak kabeh kan. Mulane cara hadis sunah ku swarga ifadale Allah, mlebu neraka adile Allah. Krana apa yo ora ora pokoke istilahe ngono, wis pokoke ngono. Fa iyu sifat fi mahdil fadli wa iyu addif fa fi mahdil ajli. Ya wis padha ora roh. Lho ora roh iku gak eh mungke menungso kok maksa roh. Malah bentuk menah kadang ya kok. Lah terus piye Gus mestine? Ya ora roh. Lah ora roh piye? Lho menungso ora roh iku biasa kok kowe janggal. Wong ora pangeran ora roh kok geger. Baguslah kita ora roh wong trimo menungso. Kok malah maksa roh. Harus kita pikir sampai ketemu. Lho, ora ketemu ya ora apa-apa menungso. Sing wajib pinter ku pangeran, blok goblok nek menungso ora ketemu ya ora apa-apa. Mulane kalau mikir matur ana wong diutang kemenya ora iso-iso ya ora apa-apa. Utang ora iso. Menungso kok ana apa? Iso. Senane kok dituntut. Wah, ya harus kan jelas. Lho menungso ora jelas ya biasa jeneng menungso karpo ya ora kesampaian.
Mulane kula ya ora jelas ngeten iki. Wis tak ajar, wis tak elmoni. Kula iki eling riyen Bapak Nurien nggih mlarat umume kiai lha dhewe mlarat. Kowe kula lah iki mlarat ta piye ora. Suke sampeyan temen kedunyan. Ibu anggere ibu duka perkara apa ora kesampaian iki Bapak. Dadi kula keto, ibu mi aneh. Lha wong aku ora pengiran kok apa-apa kon kesampaian. Ayo normal lah itu ora kesampaian. Sampai saya kita ajar dengan anak-anakku. Teng Hasan, teng Bihai, cecilnya kita ajar. Jadi nak, kalau diprotes bujuk kula, wais, aku itu aneh pak ya. Muda Tuhan kok suruh kesampaian. Jadi aku di pembelaan kata. Yes. Anak-anak itu tak latih tauhid kelas tinggi. Saya nguntung no kula maksudnya. Jadi ini prospek, cara kula ini prospek. Beda tiga ayo ngono, rasa maksa khusyuk, maksa ideal, maksa rawan, lu manusia raro itu biasa. Jadi kira perlu ngerti, supaya nasibku piye ini suwargo tan rokok, ya perlu roh. Yang penting di suwargo raro ya paham ya. Penting di roh yang di suwargo. Mereka perlu roh, yang penting gue melibu suwargo, malah kepengen roh. Paham ya, terus itu termasuk haunan, jadi gue happy, senang pengiran. Senang pangeran ciri utamane maca tasbih maca tahmid pokoke urip seneng pangeran wis ora usah mikir apa-apa ben mati husnul khotimah tenan kok mikir sok mben saiki wae salat wae seneng happy paling gak kuwi enak happy takoki pangeran iku pantes lan nek merengut ki gak rido ya mangkel bumiku kowe ora rido sawangane mek rezekiku kok merengkat merengut lan kuwi pilih seneng kuwi alasan kula setunggal kuwi gak nate takoki kiai Gus jare wong seneng guyon mateni ati tumitul kulub, iya nak keseringan. Aku ragu ya nak, sanging seneng gue pengiran. Dah aku nak ragu ya merengut terus itu raiso aku jawab tak kau pengiran. Merengut sangat nerai kelas tak gawe. Di sebelah dia ditapok ibu. Waduh kesak repot, yo repot banget tapi. Orang terima repot repot apa? Paling gak nak happy kan ketok ridane be apa. Wong zina itu tidak diancam kalau melihat pengirahan. Wong koruptor itu tidak diancam. Biasa dari pengirahan. Nanti ini paling ya di seksa sidik-sidik. Tapi nak wong rari dobe kodok-kodok malam yardobi kodoi walam yasbir ala balai faljatub roban siwai wal yakhruz min tahti ardi wasamai. Wong yang gak rido be aturanku kodok-kodokku boleh pengirahan liane aku. Ojo manggun langitku, ojo manggun bumiku. Ini ditegur wis kok Mustafa itu kudur itu wis rasa kepengen apa-apa ya seri itu paham kan ya, kudur itu kue ujung biaya-biaya kudur itu mereka orang-orang dosa diancam pangeran zino, maling, korupsi ora diancam ngono tapi nak rari itu apa? Nah tentu ada indikasinya alamat rari itu gampang merengut berdudak berdudut nah happy kan enak ini, kayak pulau misalnya ngaji berjenengan guyon, sampe lah kan enak terus barang mikir apa-apa guyon, jajal aku merengut sampe kan mikir, kurang apa, kan repot malah repot kan, beda kiai merengut kan repot ada apa ya kok beliau begitu enak kan makanya sahabat-sahabat ngendikan, kita boleh guru yang lucu kalau yang lucu ya kiaimu bener yuk sibuni minal kurok, kulu tolikin bitkhak kita boleh guru, boleh guru yang seneng guyon mithak itu seneng gue tarikil wajih, yang wajahnya ceria ada yang di guru tukang ngundat-ngundat ilmu yang dikekno wis, moga-moga wong iku, wis iku terakhir ya perkara ini ngoten iku ilmu ku ya kayak pangeran cara kula sugih lomo ya donya ini pangeran kok bedutat-bedutat ngundat-ngundat ku kayak iku sapa wis, happy ya, ini bumi ini Allah, ilmu ini pangeran, terus pangeran ngutus mulang, mulang serau sarapar pono sing takdir tau ora seneng tau ora sing seneng ben seneng sing ora ora biasa yo makhluk ora penting kabeh wis bares segala ridane pangeran wis tapi benar umat nabi dungane marham umat Allah Muhammad wa ma asli umat Muhammad wa ma tajawas an umat Allah Muhammad nah cara istilah rotib hatta wa aslah wa umurul muslimin sarafa wa syarrul mu'min jadi aslah wa umurul muslimin mugo-mugo Allah dadi kabeh urusan Islam sarafa wa syarrul mu'min semoga Allah menghindarkan orang mukmin dari semua yang menyakit. Ya semua teman. Assalamu alayna wa ala ibadillah. Makanya ini penting kula aturaken. Dadi sing diarani wong alim utawa wong saleh iku wong sing nganggep donya iki tetep bae Allah Subhanahu wa taala. Apa keihak dadi pangeran ya fa'alun apa mayas.
Iku dicontoni Kanjeng Nabi kepengin banget Abu Thalib iku kapundhut iman, tapi Allah ngersakno. Kanjeng Nabi maksudno wahsi mergo mateni wong paling disenengi Nabi Sayyid Hamzah, malah wahsi entuk hidayah. Lha iku Kanjeng Nabi digawe ngoten kuwi ngiling-ngilingan nek Allah tetep yafalu. Ya wis wong panjenengan pengin. Tapi Nabi sebagai Nabi ya seneng ae. Lah nek kiye tenan kok donga ngobos kudu seneng. Ojo malah aku dungo kok ngobos darani ramanti. Cara kula sampean ngimami istisqa kok terus ra ono udan. Terus wong protes, piye to jidungane kok ngobos? Malah kudune kowe seneng. Ya ngene iki lho dhe pangeran, seneng ora iso tak dikte. Kudune. Lho kan kula ono salat istisqa gak mandi kene susah malah Gus kula isin. Oh kudune kowe bangga, dhe pangeran ra kena diatur kudune bangga. Lah nek bar istisqa terus udan kan malah kesane pangeran iso mbok dikte ora ayu. Mun Gusti ra usah udan lah mrene ora. Iya lho Gus, biasa kan nak pangeran nuruti udan ya keben jeneng hak pangeran nuruti wong sing donga. Nak gak nuruti udan ya baro pangeran, nak ora iso didikte, ora iso dirayu. Manusa sing dhe karakter gak gampang dirayu. Ya ben tetep ya alun apa? Mayasa. Lah nek ana istisqa gak ngenteni panas ganter, nak wis istisqa istisqa wae. Tapi kayak dadi kayak wis siap siap ra udan dadi gak nyesal dadi tenang ae. Gak harus protes, iya orang udah hudan. Yang ini kita narap pengiran, kepen hudan ada kesampean. Ini semua ada di jauh. Gak gunanya apa istis kok? Ya gunanya jaluk, fin kita kawu loh jenengnya jaluk. Apa kan? Apa jaluk sopo? Nah pengiran kok gak nuruti? Lagi pengiran kok gak jadi aku ya mesti tak kaya, yes, biasa. Pokoknya hubungan dengan pengiran itu yang alam nasrah lah kan apa? Sedro, yang hatinya jembar, damai. Mulane jare hikam mak ngoten, mata atoka asyhadaka birro wa mata mana'aka asyhadaka kufro. Nak kowe njaluk kok dituruti pangeran, pangeran kepengin nunjukno nak dadi iku apian. Tapi nak kowe njaluk pangeran anu nuruti asyhadaka kufro, pangeran nunjukno nak dadi kohar jebar. Zat sing ra iso dipaksa, ra iso diatur, gak iso dirayu. Berarti fafikulin huwa muta'arifun ilaika, dalam dua hal ini Allah memperkenalkan dirinya. Pas nuruti yang memperkenalkan datnya sebagai Rahman Rahim, kalau pas tidak nuruti yang memperkenalkan datnya sebagai Al-Jabbar Al-Mutakab. Lho kaya di pengeran namanya nuruti karbom ya repot loh. Sawangannya kan murahan kan namanya dituruti. Lho iya kan dunia itu mau pengeran nuruti karbom wong malah rusak. Walawit tabal haqqu ahwa'ahum lafasadadis samawatu wal ardu waman fi. Ayo kabeh wong pengen dadi presiden. Masa negara sitok di presidene 200 juta wong. Nah dituruti kabeh kan presiden kabeh. Anggur wong njaluk, Gusti kula njuk bojo ayu, sak Indonesia turuti kabeh, gak ana wong elek ayu kabeh. Repot, nah dituruti kabeh repot. Dadi umpama kebenaran kok anut selerane wong malah donya dadi napa? Dadi. Paham gitu, dan sampean kudu ngerti ngono-ngono iku. Dadi pangeran iki lha klirune Mu'tazilah iku nganggep pangeran ning akhirat iku kaya pangeran ning donya. Ate nek ana aturan misale salat iki ra sah perkara ngene ya kok ya ra sah. Nek ana wong wis mati ya ora ana amal, ora ana ganjaran wong wis mati. Padahal mboten kados teng hati-hati syafaatan jelas kados kula wingi ngaji ana wong utange akeh matur ning arepe pangeran, Gusti niki utange kathah ra iso nyaur. Ya wis dawuh pangeran pengadilanku. Ingan kula omongi juga nak ngutangi wong soleh dengan ora iso nyaur. Paham ya? Nak sing ngutang soleh lho. Sekali iso nyaur bar sampean. Soleh lho syaratnya kita bulat balik ini soleh. Kowe wong soleh kowe kasih pangeran, wong soleh diutang ora iso nyaur. Bareng sowan pangeran mbek daen mbek daen mbek matin. Gusti niki beto harta kula. Gak iso nyaur. Ya wis apike pek kowe. Bareng apike dipek gak cukup, akhirnya elee sing utangi dikek. Gitu, kena tengene akhirat nak tuntutan dolim kan api ekon ngekek no. Misalnya kulo nyalai ruhin, api kulo dikek no ruhin. Nah ora cukup elee ruhin dikek no kulo. Wes, bareng ono pangeran kan semua yang ngambil sing utang reso nyaur nih. Wong soleh kan. Terus sing utangi dain yuk, kita kok ibe pangeran, dijak melaku-melaku nih suwargo. Barang roh swarga mewah sampai ngendikan di ayi nabiyin hadha, di ayi siddiqin hadha. Ini ku swarga kangge sinten ya Allah. Kangge nabi sinten, ora kangge nabi, liman atau saman. Kangge sing kelar bayar, sinten gusti sing kuat, kue ya kuat. Napa gusti?
utangnya barno, bebas, halal, hak adam ini halal. Enggak mau ngembus warga barno. Enggak mau ngembus bebas, mungkin mau ngembus warga. Ngembus warga kan? Mereka pengen semua yang ngambil wali, yang reso nyawur. Yura ras babi, kok bisa nganti reso nyawur, yura ras babi. Mereka kok takok no. Ibanyen kita urat roh, kula mangane bali ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita ora. Kanjeng Nabi itu nganti kapundhut iku diutang wong Yahudi. Digadeni baju. Wis padha ora. Di Kanjeng Nabi ku sering ngritik wong utang, tapi Kanjeng Nabi yo diutang. Mergo go wiling-wilingan nak syaraté wong saleh ora kudu ora diutang blas. Nak syaraté wong saleh ora diutang blas sak donya ora wong saleh, paham? Wis ngono, ora roh kita hikmahe piye ora roh. Tapi ojo kok terus apa yang diutang niru Kanjeng Nabi malah ajaran apa meneh ya pokoknya itu fakta semua ngono iku mlane masyhur Kanjeng Nabi ngendikan makuntu ansa walakin unassa li asunna aku ora bakal lali tapi kadang-kadang diparingi lali mbek pangeran ben dadi napa sun masyhur Kanjeng Nabi nate salat dhuwur iku ale rakaat dhuwur napa asar tapi riwayat sing katane dhuwur wonten sing darane asar. Nabi sholat dhuwur namung kali rakaat. Dan sahabat yang bedik-bedik kayak rohen-rohen itu semua nang deh. Wah, ini nasa mansuh biasa. Berarti sesuk sholat dhuwur serang rakaat. Karena dalam ilmu usul fikih yang dipakai hukum kan yang paling akhir. Semua nang deh. Cocok ya, semua nang ais. Berarti sesuk sholat dhuwur mau. Abu Bakar, Umar karena mereka beretika gak ngendikan. Meneng kan. Ning dinggon ya ana sahabat sing ya cara saiki wis kok rukun ra jelas-jelas ngoten. Jenenge Dulyatin. Dulyatin wonge usil. Ya Rasulullah niki salat model anyar napa sepundi niki. Aku siroti salat amnasita ya Rasulullah. Niki salat pancen wis dirubah dadi rong rakaat apa pancen jenengan lali? Nabi pun kondur mundhok pintu gerbang masjid, mundhok pintu masjid. Nabi balik. Sempat ngendikan Nabi, ndak lam qasir walam ansa. Aku yo ora ngosor salat yo ora lali. Tapi Nabi ngendikan ngoten tapi ambek balik. Ambek balik teng masjid terus Nabi akbal alal hadirin terus tanya, "Ahaqqun maqalahu Dulyatin? Apa betul yang dikatakan Dulyatin bahwa tadi cara salat dhuwur 2 rakaat?" "Betul ya Rasulullah. Memang Anda tadi salat dhuwur hanya 2 rakaat." Ya Nabi santai mau terus takbir ditambahi 2 rakaat. Ya terus salam. Rasa apa takon hukumnya omong-omongan ini sholat serem tak takon kok malah tuh dinti terus pokoknya ngono rasa apa takon pokoknya ngono jadi kan jadi Nabi Umar untuk ansa walajin unasa liasa ya harus ngono ya tapi api ya tahu ngalami ngono sama orang kok Nabi kok sholat lagi mikir apa ya repot malah kepada no kowe wah jadi Nabi itu kudu tahu lali ben dadi sunnah lane makun tu ansa walakin unasa liasun mulane Quran itu ora Quran wong lali ora oleh tapi kadang wong hafid pun lali ngiling-ngilingan nak manusa mulane sanu kri ukafalatan saiki ana istisna illa masyaallah untuk kowe protes hafid kok lali, selanya lah kadang lali, lalu malah rapat. Yo kabupen macam menurut saya satu kali ukapalatan saya bu illa, masya Allah, yo no masya Allah, mau menurut saya gue lingi dengan, tapi jual lali terus. Jadi ini gue rapat lah lali terus kok gue kan, kayak rokok itu, ratau lali, macam ratau apa lah. Ayo repot. Paham ya, jadi haunan termasuk ngoten itu. Jadi terus alamatnya wong saya meneh walladzina yabitu nadi rabbihim sujadaw wa qiyama. Terus tiang niku mbok senajan to sak urip bisa nate salat tahajud. Piye wae sifate wong apik termasuk nate napa tahajud. Ya ora kudu terus pokoke tau pisan gitu. Malah kula ora seneng sampean tahajud terus. Mergo tahajude sampean kakean permohonan. Sampean nak tahajud pisan ora protes pangeran, jajal tahajud sak wulan. Masa aku sedajud terus kok utangku tetap akhir. Makanya aku ra cocok sama ibadah terus aku ra cocok. Pasti nanti kamu konversi jadi keduniaan, paham? Ayo jajan sing tahajud suwi-suwi. Terus duit ra duwe tetap larat. Rumahsaku ya wis regep. Tahajud kok utang tetap akhir. Urip yo ngene-ngene wae. Mar wonten tiyang nang klub kula Gus kula pe tahajud ora gak. Sampai kakean proposal kakean nyesal. Nah, saya ikhlas ben tahajud, nah urung ora usah.
Benda akhirnya ngaku gitu. Kalau nuhas ini jangan. Kalau nuduh kampun tahajud pun. Tapi udah pulau atas saya nggak tandai. Uang cek transaksional ini kisah biar usah tahajud. Kadang-kadang lah. Pendak raiso turun ini sujud-sujud tiba nganggur tahajud. Mereka malah pangeran seneng. Dadakan ibadah ini apa? Mendadak tahajud. Ada yang kesuwen-kesuwen ini malah kakean protes. Ayo, apa yang biasa tahajud suwi-suwi? Gak biasa protes. Masa aku yang tahajud terus kok? Kok tetap nge? Apa hubungannya tahajud sampai ekonomi? Lah Cina, jasara surat atau tahajud? Oh, sugera karuan. Ada jasara surat atau Cina-Cina tahu duha atau orang? Oh, dunia aneh agak. Mulanya Ibnu Mas'ud itu ada orang berdina duha, diparani duhamu. Duha itu seorang pimpindu itu berdina. Tapi ada janut kulo dosa. Tapi kulo dua kitabe. Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud itu ada orang duha berdina duhamu. Diparani teman-teman. Duhamu. Ayo, nanti karena os. Larian ya uang itu janggal kena apa. Duha istiqomah korang oleh. Jebule alasan iki kudu wong nek arep levele. Kabeh ibadah dikonversi apa dikompensasekno dadi materi. Akhire susah ngomong wis duka terus kok rezeki kene ngene ae. Sing kliru hadise taku. Lah dibangunno sapa arang-arang. Tapi rasa pro. Mun nang ngandel kula sing ngaji kada, maca kula kada. Niku sing crito niku malah Syekh Abdul Qadir Jilani itu mboten kula. Syekh Abdul Qadir di kitab jenis Al-Ghuniyah sampeyan delok ning kitab Budhuha iku crito Ibnu Mas'ud itu nglarang wong sing sering duka. Padahal Syekh Abdul Qadir Sultanul Aulia, beliau dengan kapasitas ulamanya fatwanya begitu. Padahal dia ana murid terus di rumah dua mu. Tapi cara di murid kula ya dibarno. Ya pancen ngoten ulama iku ngoten. Kados ngaji kula wingi ana wong ora usul-usul. Padahal wis tahajud wis wiridan. Ambek Abu Yazid Al-Bustami dikenken adol kedele kan nyumbi teng napa? Ndak teng sirah. Kon mlaku ning pasar. Terus muridnya muni subhanallah, dimaki-maki ambek Abu Yazid Al-Bustami. Fa wallah ma sabbahta Allah walakin sabbahta nafsak. Kowe muni subhanallah ora nyucekno awakmu, kowe nyucekno awakmu dhewe mergo ora siap ngangkat jagung utawa beras teng pundi pasar. Berarti Anda mensucikan diri Anda gak pantas nglakoni mangkul beras ning apa? Pasar. Gayamae muni subhanallah. Tapi kira nyucek apa? Nyucek awakmu dhewe. Ya iku sing mari kowe wiridan gak usul-usul. Jajal wong sing biasa wiridan terus. Sing aku nak gak numpak mobil ora pantes narik awake. Lha sing kok wiridan iku Allah, sing sugih iku pangeran. Kowe marane pantes ae apa? Wong saleh wiridan terus sawangane ora pantes diutang, ora pantes melarat. Lha sing ora pantes melarat iku Allah mergo pangeran. Kowe melarat ya biasa ae kok. Aneh-aneh. Dan ini kudu leren semua wiridane, kon tetap biasa wae urip. Nak utek sik ngono iku kudu mari. Lah sampean wiridan muni piye? Ya goni de dat sing sugih. Ya sugih Allah ta kowe. Allah kan bariku kayak melarat terus janggal. Aku wiridan suwi kok tetap melarat. Lah pancen sing wajib sugih kok Allah, kayak melarat yang biasa to. Lah iku mungkin sirine nabi kadang diutang. Nung nabi menungso diutang itu biasa to, gak masalah to. Susah ya apa, tapi utangnya juga kue kakean kan. Nabi yang mau sidik berhiling-hilingan. Faham ya, kita itu salah kaprah. Sing dipuji Allah ya woni, ya mukni, ya lati. Terus kita itu koyok-koyok ora pantes ngalami itu semua itu keliru. Berarti kayak orang tunduk, pengiran, orang sujir kau wakian. Nanti sebut afaman huwa qa'imun ala kulli nafsim bima kasabat wa ja'alu lillahi napa syuraka. Niku sing ayat sebegale sing tentang wong tahajud. Amman wa qanitun ana allaili sajitau wa qaima yahdharul akhirata wa yarju rahmata rabbi. Kul hal yastawi alladziina ya'lamuna wal ladziina la ya'lamun. Kena es wanita tahajud tenan niku yahdharul akhirah, mergo kowe wedi akhirat. Dadi istighfar jaluk selamat ning akhirat. Wong zaman akhir ora tahajud bersama. Wah, dari itu gerakan anti kemiskinan mesti arah tahajud bersama mesti gerakan anti gerakan sedekah artinya berharap dilipat gandakan.
boy, jadi kau jauh keting, dosa kau keting. Tapi kau setuju bintu, tak jamin bintu, tak jamin bintu. Sekarang ayat aman dua kawan itu, ana alaihi sajidah wa qaimah yahdarul akhirah. Lagi warju rahmata. Tidak suami tahajud mergo yahdarul mergo wedi akhirah. Lagi melana ayat ini, wong tahajud dengan ini. Rabbana srif anna adaba jahannam. Gusti hindarkan saya dari siksa neraka. Tapi tahajud yang saya ini, hindarkan kami dari kemis. Oh, itu cara Abdobi masuk dicek sugeng di sweeping. Aku ya kumo nih Abdobi masuk. Abi Ibnu Abbas cek nganggur ya apa nertipno wong. Tapi sampean aja ndut dosa sampean ndut kula itu. Tapi ora ndut ya bintu, Pak. Wis biasa. Biasa. Ya pokoke salat sing matubah wis mok 5 iku, duha yo mok tau. Ya tau sesuai kadare masing-masing. Tahajud ya mok tau. Niku tenan niku teng kitab dunia sampean golek. Dadi Abdul bin Mas'ud marani tiang niku terus la ta'minin nas ala malam yajibihi Rasulullah. Kejo geman dorong menuso berberat-berat ria apa sing ra digawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kan la iya misale zaman niku kok wong duha kabeh seragam ra ono sing protes. Wong tahajud kabeh seragam ra ono sing protes. Akhirnya sak dunya yo tahajud kabeh, duha kabeh, qabliyah kabeh. Aku yakin wong kafir sing masuk Islam mikir ya. Waduh, sholat itu sak mau lagi aja. Lu iya, sampai lu coba bayangin jadi orang Islam to, bayangin orang kafir, tak bayangin jadi orang fasik. Umpo mau dicek, rano Abdul bin Mas'ud, rano Ibnu Abbas, anaknya Mustafa. Berarti duha, yo tahajud, yo qabliyah, yo ba'diyah. Wong kafir dulu apa masuk Islam? Duh, sholat itu apa wae? Apa darah ni rawajud? Wong kafir wong lakoni, kok apa ditafsiri rawajud kan gak iso? Wong kafir wong dan ku hibati perhitungannya sahabat radhiyallahu anhu berhubung ada yang nentang kalau Abdul bin Mas'ud Ibnu Abbas akhirnya sebagian besar rata hajud alhamdulillah akhirnya orang Islam itu wani enak kok Islam itu mau limang roka'ah yang lainnya itu wajib bukti tidak boleh itu tidak tahu tapi aja ana aku kula mau cerita seneng aku kok protes wis tah aku kula nu mboten tersinggung sampean ana kula ora tersinggung tapi nek elmune sing maca kitab kok kula masalah sampean ra percaya dulu teng kitab bunya teng sahih muslim kanjeng nabi nak nglakoni sunat iku ora selalu konsisten mergo wedi dianggep perdu ya saya akeh bayangno ben dadi wong kafir roh wong Islam duha duha iku ideal nak sunah rasul wolu yo jembo kira loro lho kira walu, qabliyah duhur nak sunah rasul papat lho aja muni loro. Ora apal kula lho sampean, bae salate sering sampean apal kula nak riwayat. Berarti walu mbek papat piro? Piro? 12, dhuure papat. 16. Badiyae papat. 20. Qabliyah asar loro, 21. Wes badi asar kriminal ya jelas ra oleh. Pak, qabliyah maghrib ora muakkadah, tapi ya sunat loh, tapi mboten apa? Maka ada terus benal maghrib alisa sholat awabin nganti metune isa bariku witir sunai nabi witir sholat loh orang telu kaya bertraweh enggak tapi hati sholat witir bintang gipot sholat berarti kira mungkin itu mau serolikur terus wakil lah pokoknya wakil lalu misalnya saat dunia ngelakoni KB konsisten sehingga KB menjuai sama itu tak jamin mikir meriang kan waduh apa gue Islam agak koper maupun tapi baru kayak ngomong segera ngakoni ku baru sholat duhur pelencing ngopi ada yang baru sholat subuh mangan uduk terus meneng warung ada yang baru isa terus mangan tongseng yang masuk Islam kan mikir aku nak Islam suka iku lah yang kaya iku aja lah iya, sa'alim alimnya sama alim sahabat, alim Abdul bin Mas'ud, alim Abdul bin apa? Ya ini kalau ngaji sama ini rasa tersinggung itu biasa artinya yang biasa tajud ya terus no yang biasa duka ya terus no, jadi kegiatannya sama terus no tapi rasa gawe hukum, sehingga hukum ulama wae, ke ulama yang diperhitungan, ya ulama yang gak menemuk
Wong Allah damel nikmat ae kadang diselingi wong diuji, ben ora dewa-dewakno nikmat. Kaya listrik ngaten iki, nek murup terus wong ora nikmate listrik, bareng mati sak jam terus murup alhamdulillah. Nek murup terus menengah. Lha yo variasi ku penting. Jajal bojone rugen kon minggat telung dino, nek ora cintane tambah. Tapi nak awur terus, yo serah cinta blas. Wong iki yo benah, wong iki benah. Lah kira-kira ibadah yang ngene iku buta variasi, buta nopo? Variasi. Ngono kok ora ono. Wah, ngono wae kok gak. Mos tak hitung piro, Mas? Sing langkai piro, Mas? Wong sak muwitire Nabi 3 tapi 11. Awabin benal maghrib. Wah, isa. Entek lah wektu entek. Urung wiridane. Bar sholat kono telu-telu. Alhamdulillah telu-telu terus genep 100, lha wong ping 100. Kulhu ping 100. Nah alat apa kubro itu kalau bunyi ping 1000 mas ijazah Imam Malik sing bebas nongkon rokok no al temen gini usum gak orang mati dibaca no kalau bunyi itu kira 1000 ya nanti Jawa Timur 1000 batang pulau 1000 ya uang cuma bu jagung cuma calo terus kalau gini nanti diundang nonton santri alumni nih bapak yang mati sangat bukti nih dibaca no atau apa kubro mau cokol bunyi 1000 mudang kula Gus mengkira apa? Ya bapakmu mau kan bebasna aku, bebasna dhewe anak-anak kowe kok piye dadi anak kok ora bekti mengko iso ngaji wong liya di bapak kabeh ben nyelametno bapake dhewe-dhewe mau waca dhewe anak-anak kowe ojo geman bebani wong akeh, wong-wong ndek urusan mbok undangi kon maca kulo go bapakmu wis maca dhewe. Wong-wong ben maca ping 10 ben mulai 20 ben mulai. Nek kowe gelem ngono aku teko. Engko tak umumne dadi monggo nek sing maca 10 mboten bapake jenengan nek badhe niku waso. Tapi nek anake kudu tenanan ayo niku. Kok ngono Gus ya tak critani. Bapakku iku bapak kula Kiai Nur Salim zaman Mbah Kapundhut tunjuk maca ana kulo ping 4000 diwaca ana piyambak. Lha bapak, mesti waturi kula. Ya bapak ngendikan, iki bapak Amha, iki mbahmu, ya kowe be aku, kowe anake, kowe putuku. Wong liya sak karep-karepe maca kira. Iku jenenge fair. Wong liya dibebani. Ngene kan di bapak dhewe-dhewe sing jelas warga deh. Padha wae. Lah sing diundang yo GR, koyo apa nyelamet to. Lho bapakmu dhewe lho selamat. Koyo ra di bapak, bapakmu yo ora aman kok malah. Uang kok aneh-aneh bagus, ngulon-ngulon rata atau kau. Tapi kayak gedeng itu, sama barang apa itu gedeng. Nah, tapi kayak cocok kayak wawon ke blog, kayak wong. Kecuali Sahibul Bait mendingnya ini, monggo bareng-bareng nyelamet no bapak kita masing-masing. Wah, lanang ngono ya apa ini nih? Ini masih litasi daharan, tapi sih diselamet no. Abe, bagus nah ibu. Tapi kan per satu orang rantau 1000. Perkara ini per wong mau maca 10. Berarti kan urung bodoh selamat deh kan malah mergo kabeh ora. Ngono iku wis. Tapi pancen wonten di sana al ataqo al kubro. Tapi gini niku wau. Mestine ku anak. Melariin bapak pas kabundut ya kata kiai sing ngimami nggih kula. Sampeyan tak warai. Sampeyan nak kapan-kapan bapak atau ibu kabundut ibu hudu sampean tau ngimami senajan to bisa kabeh ulama dawuh aula bil imama iku wong nopo anak mergo sing paling welas wong liya iso wae donga nggo basa-basi ya tangko ora teko ora pantes mung jenenge ya nek kowe kiai mungkin muridnya nangis tapi wong biasa kan kadang teko ape kerja menawa mati cacat ngene iki wae kerja ora mati aduh gak teko gak pantes lha wong donga ngene iki mandine ning ndi ngono mbok andalno donga-dongane wong gremeng mulai dawuh ulama nek ana wong mati aulan nasi bil imamah iku asfaqu ahli iku anak napa ada yen pas bapak kabundhut wonten kiai-kiai sing imami nggih kula menjenak di daerah sana kan banyak orang alim ya biasa buatan kok sombong ya biasa meskipun kalau di makmum, setelah itu makmum tapi kalau nanti ngimami pas bapak kabur itu tadi mereka anak itu tetap beda dia paling ngelas nih wong tua gitu apa nah, jadi aku duroh hukum-hukum itu ini liane ya sekebe masih ada tahlilan bermaghrib kadang ada sholat jenazah tapak konsensus saat ini cara kena direkam
ame delok-delok jam, jajan mbek wong. Jajan mbek wong cah menan. Ambek muni amin. Wong donga sing hadir ora mesti mandi mbek. Pemenan sing ra untuk musuh teko mbek. Mati juga akhirnya. Paham ya, jadi orang kudur makanya dunga itu Rabbi Firli waliwa lidayah Nabi Ibrahim itu tidak ada bapaknya piyambak lagi wali mu'min kalau Nabi Nuh itu orang tuanya dewe lagi wali mandah kalau bayi yang mu'minah wali mu'minin jadi dunga itu nomor siji anaknya orang tua ini apa? Anak, lihat-lihatnya itu bukan wajib lu anggar tahlilan apa untuk nyelati jenazah itu saat ini kamu keluar apa ini? Rian biasa. Kiai ini teko sing anake ribet nata teh mlebu metu ora jelas. Aku lo tak maki-maki temen. Kowe gerjak mlebu metu aku mulih. Lah sebutin kesemu. Lah sing wajib doa anakku, kowe. Lah aku wong liya kok ndonga tenanan bento ta piye. Akhire lungguh. Ah tenanan amin. Tapi mulih tenan. Lah kudu ndonga ya ora iso. Lah amin kok ora iso timbang kok mlaku ora jelas semu. Mbah anger kula sing diundang ya anak-anake lungguh. Tak mulih tenan nak to. Ngomong besok parah ini tuh kan yang melebu-metu karpe itu gitu misalnya alasannya noto karpe itu tapi mau ayo kena itu itu salah kabar, ini yang bener itu anak, ya anak itu dengannya paling mandi itu dinas kanjeng Nabi idza mata ibnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin sodaqotin jariyatin aw ilmin yuntah awaladin sholihin ya Tuhan itu kalau ngomong itu biasa. Ini kita selesai ni kabeh bapak sinten mriki kula biasa. Mboten enten hadis au kiyaien solihin niku mboten enten. Utawa kiye saleh sing ndongakno sing ana awaladin solihin ya. Dadi nek anak-anak ini mboten ndongakno niku mayite cek kesiksa. Donga kula tak jamin gak pati mandi mulo ora pati ikhlas saya untuk omong. Tapi nek anak e ndongakno tenanan kula ikhlas. Nggih Gus kula tenanan. Ya yo ngono sing jelas. Tapi ana syaratne napa? Saleh kudu. Wong hadise awaladin saleh. Wah, lha niku sing abot ya sabet telat. Lha syaraté donga mandi ku walad saleh. Ya tulah cek gampang modal amin lan saleh. Ya tapi paling gak kowe ro, nak hubungane wong tuwa paling mandi nak didongakno anak ku binasti Rasulillah. Ini niku dawuhe Kanjeng Nabi. Tapi teng Jawa salah kaprah wis pasrah kiai terus anake mlebu metu aja. Kudu ana kiai sing wani brontak kados kula. Nek sampeyan ora kramat ya ora usah malah diamu. Tapi nek kula wani. Tapi sakniki pun mlampah. Sampe kula teko mesti anake ora sing jejer sito. Ora kudu kabeh sito. Kula mung tak amin tenan Gus yo. Kayane tinggal tenan. Dia kula nu percaya banget nek Kanjeng Nabi lu piye Kanjeng Nabi ku sing perso alam akhirat wong kasih pangeran. Nabi dawuh awaladin orang-orang yang hadis aw kiyayin sholihin orang-orang yang walat iku kenapa? Walat artinya apa? Karena kita sampai anakku yang sayang sebabnya yang dungannya mandi ya anakmu iku coba kecewa no, cik TK buk ngel-ngel, SD buk ngel-ngel sebabnya dendam menang-menang apa? Dendam, karena kita mati di bar no. Bar, kita serang yang dungan no. Karena anakmu yang coklat, tukang, no, jajan dungan sanggup aja tuku dungan, ter jadi nak kau mati, anak meleng meleng. Mau di sini tu kau no coklat sah. Saya kira orang. Ya tapi wawo cok Isra. Disebut waladi na ida anfaku lam yusrifu walam yakun. Maka nabi nazar di kan apa? Waladi na lan mengakilat una kang urat dungo sopo waladi na mawo serta ne awo ilahan yang pangeran afro ingkang dia. Waladi lu nalan orang mata ini sopo ngake anafso ingawawan atatikang. Haroma ingkang ngaramna sapa apa-apa qatlah ing mateni an-nafs illa fil haqqi kecuali kelan hak. Maksudnya mateni hak kados kisos, kados perang ngadepi wong kafir utawa perang-perang sing hak. Wala jinuna ya ora tau sino. Wa man tisapane wong ya lakoni sapa mandalika mung ngono kabeh wahid tentu salah siji minasalasa. Wong sing tau sirik, tau zina, tau mateni wong, tau macam-macam yalqa mongko metu iso peman asaman ing dosa. Ai ukubatan tegese siksa. Yudhaf dentikal nawa fikiratin yudhaf ditasdid. Lahu ketimana pan adab siksa yaum kiamat ing dalam dino kiamat wa akhrud nanang sopeman fihi ing dalam ing adab bijas min fi'laini klan jazmi fi'il loro badalan halid dadi badal wa bi raf'i imalan klan rafa'i fi'lan maksudnya orang diwaca yakhlud tapi yakhludu
Kalau kau sami maksudnya buatan satu buah huruf ilate. Istinafan halit dari istinaf. Muhanan halit yang hina no halun dari hal. Illa mantap. Kecuali sing tobat. Mulanya kalau suwon ini bukti ya. Nak ono wong darani wong sirik ora iso disepuro. Manjat dosa sirik ora iso disepuro. Nak ijek sirik. Tapi nak wis tobat yo disepuro. Ini ayatnya kan jelas. Mereka itu sing tidak yatu nama Allah ilan akor. Gak tahu sirik, gak tahu mateni wong, gak tahu zina. Nak ngelakoni itu dosa. Tapi yo illa man tabat. Jadi sirik orang nak disepuro, nak ijek sirik, nak wis tobat yo tobat. Aneh-aneh. Mungkin apal Quran itu sing sempurna. Wah, apal mendalil. Inna Allaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna. Iya, tapi surat Furqan itu illa man taba. Aneh-aneh itu. Nah, apa ayat sitok itu rasa dalil. Gue jimat ayam. Wah, lha apa le ayat e kok nggo napa? Dalil semu wong iki sirik iki wis rasa disepuro dosa sirik. Contone sirik dirimo wong seneng akeh ngono ae waduh mantep. Sing diarani sirik ku nyembah pangeran liyane Allah. Wong seneng akeh ya wong nganggur, ra kena hukumi nganggur ra kena. Mosok ngono aja hukumi napa? Ilaman kecuali wong. Tetapi dewa-dewa ana keris kok namen dilapi wae. Lho Mas ya wong sugih rek nglapi mobil. Umur koro ngelapi kok gege. Tapi diyakini gowo hoki. Lah Mas ya wong nyekel duwe diyakini gowo hoki, ora ra gowo duwe sumpek ra karuan. Uang sing nyekel keris sampai nyekel duit aja mesti. Aja mesti nyekel duit. Asire kabel lah dunya. Perkara ni aja main nyekel duit. Jadi darani sirik ku nyembah ilahan akhor. Nganti nyembah nopo pangeran dia. Ku sirik tenan. Iku wae ono ilaman. Mulane ono gerakan mantap. Ku singkatan mantap terus di bahasa Indonesia apa jam iya nopo mantap. Dari singkatannya mantap. Singkat apa jamaah apa mantap mongsing lah kula rame lah kula sering lah kesel kamel mantap lah kurang perlu tobat aneh-aneh nah aku perlu tobat ya kalau melok ya bergurau wajib ini kula ini cocok mau kula ini seneng mau tapi nak rawa wajib rasa melok kabe kok nak dikira wajib wajib kula ini bongso jadi sing gampang-gampang ya. Kau kalau pengagum Abdul bin Masud, tapi Abdul bin Abbas pun tak jamin ni. Kitab kitab Gunyah karangan si Abdul Qadir Jilani. Wah, si Abdul Qadir padahal ketua ni wali tu. Tapi so ngarang tu. Apik tenan, tak lem tenan. Cocok kalau kata dia. Ilaman kecuali wong tabah kang tobat sopeman wa aman lan iman sopeman wa amil lan nglakoni sopeman amalan kelan amal soljan kang apik minum saing wakeh. Uang sing tahu salah terus tobat, ora tobat tok terus ngamal sing apik. Faulaika mongkote mongkon mongkon kabeh yubadi niku ganti sapa Allah wa Allah sayyati ing elek kabeh almasqurata kang kasebut digenti hasanate ning kaapian fil akhirah. Malah nak mantan preman kok tobat ku kabeh masa lalune sing elek iku digenti apik. Malah nak jare ulama sumben wong soleh mulai cilik u getun. Perkarane roh wong sing tahu elek-elek kok dadi apik. Getun ning dunya gak nakal. Perkarane kan gak entuk dunya gak entuk apa? Akhirat. Entuk ya akhirat tok. Ya tapi sing roh masa lalu sapa masa depan sapa. Wa kana lan ana sapa apa-apa kufuran dat sing akeh nyempurane rahiman tur akeh welase. Alam ya jalte kesi ora gege sisir sapa apa selalu mutasifan ku persifatan bidzalika kan kufur rahima. Wa man tisaban wong utaba iku tobat sapa man. Wah ini gini ati niku iki kula khatami surat nomor iki Furqan. Surat Furqan termasuk surat spesial ini khatam pas Dhul Hijjah gitu. Terus bulan suci ini Dhul Qodah, Dhul Hijjah, Muharram terus rajab lah Dhul Hijjah yang apa ini saat ini mereka Allah damel sumpah wal fajri walayalin asr itu kabeh ulama ada asr ini kok nak Dhul Hijjah kena awal berarti 1 sampai 10 Dhul Hijjah nah Ramadan kena asr itu rong puluh sampai minten telung puluh terus wonten setugal malih pulau ini kan rata terang loh, sesuai kok sakit, sampai Muharram, yes, Muharram yes, 1 sampai pinter 10, yes, wal fajri, walayalin aku asyik. Nah ini kan malam pinter berarti, malam bodoh nih malam songo, gue aneh-aneh, seneng aneh kok provokasi. Oh, ini tak terang loh, kisah, kok tidak seneng nopo, ngomong kok, tukang fitnah. Malam apa?
malam Selasa. Wah, kok ana senengane sing sensitif. Lu dicara kok malam apa jawab malam Selasa. Ora ya aman. Soalnya apa biasa merovokasi dadi ora. Wa man tasamane wong tabat tobat sapa man min dunubi saking dosane man. Kira man saliyane wong dhuwira kang disebut sapa man wa amilan nglakoni sapa man saleh amal saleh fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Dadi wong nakal kaya apa nak saiki wis tobat dianggep bali ning pangeran. Wis mergo manane tabae wong sing mbak bali. Mane jo geman gedhe wong nakal kok sekali tobat wis bali ning pangeran. Fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Mane jo geman gedhe wong nakal iso wae iso ben tobat. Wis saiki saleh iso wae iso ben ra saleh padha ra ro. Lah kok ra ro yo menungso yo ra ro. Ora ro kok geger menungso biasa. ARC utek se bali sapa wong ilahi maring apa rujukan kelan bali tenan. Maksude bali insaf fayujazihi moko mal sapa wae iman khaira ning ape utawa fayujazihi ya rumo mal sapa wae iman khaira ning ape. Waladina lan wong akeh lan setuna kang ora bersaksi sapa man azura kelan saksi sing palsu. Saniki dosane wong senengane gawe kesaksian napa? Palsu. Jadi profesi sana ini pengacara, hakim, jaksa itu semua nampak kesaksian yang palsu. Jadi dua. Di CU jaksa ini palsu itu sudah so. Saya ingin jaksa ini palsu itu prospek. Ayo kita batuk segoro bal batin lalan batin. Wajda maru nane kane liwatan sopong ake bilagi. Wajda maru nane kane liwatan sopong ake bilagi. Kelawan barang sing ora penting. Lahun itu barang sing ora penting coraku. Minal kalami tiksi sange omongan alkopi hikang elek wakiri lantiane kopi. Maru mongko liwat sapa ngakeh kiroman kelawan terhormat. Maknane kalau meliwati barang batil dia berlaku secara terhormat. Maknane ora terlibat barang batil. Muridina tegese mengko kabeh andu saking barang batil. Waladina lan wong akeh dadi kira nalikane den elekna sapa ladina wa itu tegese dinasihati sapa ladina. Dinasihati bi ayati rabbim kelan ayat-ayat pangerane ladina il Qur'ani tegese Qur'an. Lam yasiru mongko ora tenang maksudnya ora jungkel, maksudnya ora selalu. Yaskutu di surah gugur sepung ake alih yang atasnya ayat suman khali budek wa umyanan khali ngopok. Makanya kadang bahasa kasar itu penting. Jadi itu mereka Quran piyambak kadang nganggu bahasa kasar. Ciri utama wong ape upi nak diperdengarkan ayatnya Allah orang ngopok ya orang budek. Ini bahasa ini Quran ya orang ngopok ya orang budek. Dan rata-rata ulama ya ada cangkem elek. Mereka kadang-kadang barang haku nak diterang halus-halusan ura kasil. Sekudu diterang secara full. Wong apik ku sapa? Wong nak diwacana Quran ora budek ya ora. Ngopo? Dadi lam yakhiru 'alaiha summam wa umyana. Summan maknane ora ngopo, wa umyana ora ana pemi micet. Bal kharu balik padha jungkel sapa ngake samiin jungkel maksude jungkel terus gak sujud samiin khaling rungokno kabeh nazirina khaling gelem mikir kabeh muntafiina tur ngalap manfaat kabeh. Ketika diwacana Quran itu ya siap mendengarkan, siap melakukan, siap ngalap manfaat. Ora ngopo, orang micek. Ini bahasa ini dapat orang kopok, orang micek. Dan barang saku kadang diterangno kudu cangkem elek. Cuma berhubung Nabi tetap ngendikan kan ora tok gitu. Lha nggih to berhubung Nabi darani tetap nopo? Nabi Ibrahim mecahi berhala, sampeyan tak didono cerita, mecahi berhala kecuali sing tuwek, sing gedhe. Terus dikalungi petel. Karena dikalungi petel wong-wong roh kabeh. Sopo iki? Jadi Nabi Ibrahim yo takokno sing go kapok ngaku roh. Barang kita koi, Ibrahim utak kamu lebih tak kondi. Wong berholo kok kon nak koi. Utak kamu lebih tak kondi. Wong berholo kok kon. Akhirnya Ibrahim bak, lah utak kamu malah buta kondi. Berholo kok sembah. Ibrahim ngendikan ya ufil lakum wali mata abduna min dunia ini tentang Quran. Ufil itu mana nih? Ya jancuk itu cara jauh tu. Yang dia ufil mana dia? Ufil lakum itu jancuk tenan. Mosok berholo kok. Mbak sembah. Him kowe jancuk tenan Ibrahim, kowe yo jancuk tenan him brolo kok kon nakoki. Lah kowe yo jancuk tenan brolo kok nyembah. Pangeran nak ngelingno barang sing jelas yo jelas, misale ana wong rabi dikeloni puluhan tahun, paham kan yo. Bareng mbok pegat donyane mbok jaluk. Iku pangeran nak nyek yo waqi fatak khuduna huwa qad afdha ba'dukum ila ba'd. Wa in aradtum mustibdala zawjim makana zawjim wa ataitum ihdahunna kintaran fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudunahu buhtana wa ithmam wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd. Cek mentalane mbok keloni 10 tahun mbok kei mobil lemari mbok jaluk meneh padahal wis tau blodor bareng afdha tau udo bareng cek mentalane.
cara cangkeme elek kula nanti nerangno ngoten terus ana wartawan seneng ngaji kula to. Bener jenengan Gus tangenan. Lha iku misale lonte sing tak duwe akeh lho Gus padha. Ya dekne ya wong saleh, wartawan saleh tapi pikirane dekne cerdas. Ngeloni 10 tahun Gus. Misale lonte paling mulah 20. 20 ping. Kan sakulane kan narong kula sakulane piro Mas? Gak jawab ae. Piro? 600. Setahun nak 6 juta. Lah nak 10 tahun. Suwida lah. Lah suwida wingi kaya miyo kok jaruk meneh bisa. Lah yo wong pikir ngono paham. Pangeran nak ngelingno ya wake fatak khudunahu wa qad afdha ba'dukum. Lu padha udo bareng wis kelon bareng ngono kok dijaluk. Cuma pangeran ape ora biaka. Lah misale ki lonte bayar piro ora ngono iku tangkeme wong. Tapi saya pastikan Allah nak ngelingno apa-apa tegas jelas maksudnya napa? Jelas. Ya ngelingno biasa wa kaifa ta'khuduna wa qad afdha ba'dukum ila ba'd. Wong gak dielingno nyenra paham, Pak. Mulane iki istilah ya lam yakhiru 'alaiha summa ba'd. Wong apik ku sapa? Sing nak diwaca ayat Quran ora ngopo? Ora bisa. Nah, sampean ngaji ke Elio sing luwih sopan nggih monggo. Tapi nek kula ora iso, iso kaya asline ngono kok repot. Tapi orisinil kula karena ndak tak poles wis ngene iki artine. Ayo saja ra percaya takono ki iki sing alim maknane ra kaya sing tak omongno. Nah, dene ra setuju yo keliru. Ungkapan bener kula pancen artine ngono kok. Oh, dibantah. Waladina lan wong akeh yaquluna kang padha ngucap sapa ladina robbana hab lana do pengiran kita hab kula aturi maringi panjenengan men kita min aswajina sing bojo-bojo kita wa dzurriyatina lan anak turun kita bijami lan jama wa ifrati lan ifrat dadi anak bojo soleh sedanten qurrata ayun khale sing nyenengno mripat dadi nomor 1 wong itu ngono anak bojo ora usah GR wis wong nomor 1 itu ngono anak bojo mak de anak de bojo sing nyenengno lan maringi kita nyenengno maksude piye ukurane bi anarahum gambare antan ningali kita gum ing kabeh hak muti ina hale to kabeh la kamar yang panjenengan. Ngro anak salat ku seneng, ngro anak kok ibadah seneng, ora kok seneng ngenteni suka mboten. Pokoke manane nyenengno ya pokoke taat nggih, pokoke napa? Taat. Senajan to kadang bantah kuwe, yen bapake perlu dibantah ora usah. Keliru bapake, keliru napa? Bapake sate gedhe, biasa njen cah cilik oleh salah. Cah cilik salah disepuro pangeran anak kowe sing salah. Disepuro sapa? Wis tuwa, wis napa? Lah wong wedok pantas sing lanang yo disepuro pangeran jeneng wedok digawe saka kadilail awat. Dadi iga sing bengkong. Mbok kencengno putung, mbok baro bengkong. Lah nek nek kono salah kira sampe lono napa salah. Ben ngamuk, wah yo kesel dhewe. Senengane kok dibalas. Wong kok ngregani wong lanang. Lah pokoke direga malah. Biasa aneh-aneh. Wacalan kula aturi damel panjenengan lan nak ing kita lil muttaqin maring wong sing takwa imaman ing dadi pemimpin fil khairi. Dadi wong iku wong takwa lae butuh pemimpin, butuh panutan. Ulaika te mung ngono kabeh yuji zauna iku den wales sapa ulaika al-ghurfata ing pintu sing swarga utawa kamar sing swarga. Manane al-ghurfa ad-darajatul ula tege derajat sing dhuwur fil jannah ing swarga bima sabaru sebab padha sabar kabeh ala taatillah. Wa yulaqona lan den petukna sapa ngakeh disambut sapa ngakeh ditasdid. Wajulah kau na watak fe wajul kau na maafatil ya sebagian kira ah bukan wajulah kau na tino boh wajul kau na fiha ing dalam hurfa itu hurfa tahiyatan ing penghormatan wassalaman dan keselamatan dan malaikat di sang malaikat khalidina halil langgeng kafe fiha ing dalam jannah sembeni gune swargo terus hasunat api opo jannah apa nih mustaqoron gun tetepi wa mukoman dan panggonan mau ti ai komatin di sepanggonan mukim lahum ke tiwong akeh wa ula ikalan kago wong akeh wa ma badau khobaru ibadir rahmanan mutata hasunat mustaqor wa mukoma mau dikomatin lahum ayya tiksi utai suwargo wa ulaika di lafad ulaika ma ba'dahu lan sa'usi lafad ulaika khobaru ibadur rahman jadi khobari lafad ibadur rahman al muqtada ikan jadi muqtada wa ulaya tawahu wa ibadur rahman illadina yamsuna alal ardina wa hauna wa idha khoto bahumul jayuna qalu sama kul ya muhammad kul mitabah siru ya muhammad di ahli maka tamari penduduk muka ma ya'ba'u bikum rabbi maya bau ora peduli bikum lan sira kabeh sapa robi pangeran ingsun laula du'akum pomo ora dungamu. Dadi wong kafir sing urung iman ae barokah donga diperhatekno pangeran. Umpama wong kafir gak tau donga iku gak diperhatekno pangeran. Kinunjukno donga iku luar biasa. Wong kafir iku umpama ora donga iku ora diperhatekno pangeran. Berhubung donga tetep diperhatekno.
Kalau kafir nak dungo kan muni ya Tuhan tetap. Ya Tuhan, ya Allah, ya Allah sebuah kono bahasa. Tapi piye wae ya dungo. Gara-gara dungo diperhatek. No. Ngene dungo iku tetap penting. Tapi ojo keseringan niku demonstrasi jene. Dungo wingi ro disembadani kok dungo meneng. Mulane sing aran hikam, kula nate ngaji niku teng Jepara niku sampai sing kiai-kiai do nangis. Tapi nangis mrene ngene. Wala Gusti mboten makom kula. Maksudnya ngeten, hikam di fatal tapi aja anut kula fair mboten. Kula niku nate haji nggih nate umroh. Nggih nate nggih anggere dalu nggih toa. Anggere teng napa ngarepe Ka'bah jeneng Multazam. Ngarepe Multazam ndonga ya Allah. Anggere apa ndonga kok eling. Gusti kula wingi ampun ndonga, lan jenengan mesti eling. Jadi mun bener kula baleni mungkin nanti saya eling. Jadi lalu jene kula nate teng kene ya teng raudhah niku. Eling kula gek cilik ku tau donga iku. Pangeran saya eling rasa satu mau mesti saya eling. Malah ada jari hikam, donga ora usah mbok baleni. Innama yunabbahu man yajuzu alaihi ikhfal sing perlu dielingno sing mungkin lali. Nah sing ora mungkin lali ora usah eling nomene. Tapi jadi rupanya udah balik jadi malah hikam sekarang hikam nak dungo pisan kok angger apa dungo neh mau eling ya Allah jenah tersebut dungo di jadi angger dungo ya mau di ACC kono tok jadi repot anut makom-makom repot alasannya jadi pangeran dicek nopo eling sing perlu dieling nopo sing mungkin lali lah pangeran dicek eling ya ono makom nopo ya malah ulama-ulama jarang dungo alasannya dicek. Mana sih tahu tu ngom melarat kepen suka, pangeran uce ele. Mana anak kau terus jenis demonstrasi kan? Ayo, mana sampai tu ngom ah paling celing. Cari ni hikam. Macam-macam ulama macam-macam. Orang sih kau kue barang pahpo menulis. Mana yang aku son sistem walah malah. Kayak demonstrasi kan, iya antar bareng-bareng gitu. Ya ulama macam-macam alasannya masuk akal. Inna mayunabbahu mayyajuzu alil ikhfal. Sing perlu dihiling, no, sing mungkin lali. Padahal apa orang mungkin lali. Jadi sangat dungu ambilin, ya Allah. Tapi ya jodoh ini, ya Allah, kados kemarin. Ya repot. Itu jenisnya yang ngiling, no, kados kemarin. Atau nak gaul kan, ya seperti biasa ya Allah. Malah ngel-ngel malaikat ya. Seperti biasa apa ya maksudku. Wis ulama wis macam-macam wis. Seneng tapi kalau ulama, nak mikir lucu-lucu ya seneng mawon. Jadi Allah ora merhatekno wong kafir umpama ora ndonga, iki nunjukno ndonga yo penting. Wong kafir sing kafir gara-gara ndonga diperhatekno napa pangeran. Kul ma ya'budu fikum rabbi laula tu'al. Niki cara Imam Suyuti. Yak bau maknane yak tarif itu. Kese ora merduli bikum ing sira kabeh sapa rabbi pangeran ingsun laula tu'alku umpama ora ndonga sira kabeh iya ing apa. Fi syadaiki ing dalam wektu sing repot. Fayak syifaha moko buka sapa wa ing syadae. Wong kafir nak ndonga ya diperhatekno pangeran. Akhire musibahe dihilang. Piye-piye barokah ndonga. Tapi jeng benteng akhirat tetep diadab. Nah, ning donya tetep diwales. Disebut napa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'na wa ba'am mangfura. Dadi dongane wong kafir sedekah wong kafir diwales ning donya. Soben ning akhirat wis en. Nak wong mukmin soben diwales ning akhirat. Resikone ning donya kadang ora diwales wae. Akhirat dia dikebut fit dunya hasanah wa fil akhirati. Tapi masalahe wingi wae rong disebadani kok dibaleni meneng. Lha iki. Lha iki iso wae dimaknani napa demon. Piye ya, apa itu mau piye supaya ora demonstrasi tapi itu mau piye. Ora roh. Wis wae dungo ono ae. Wae kaya tiyang-tiyang tasawuf lho. Dungo iku nunjukno nek kita iku butuh pangeran. Bahwa kita bisa njaluk pancen di rumah menu. Menu. Mulane fa doa iwa bihali dari tunlifik iku donga njaluk mung bukti nek kita iku kawula sing namung sagede ya fa kaifa laula du'a'ukum faqad kadzabtum
mongko teman-teman gorongno sira kabeh ai fakifa khaliqoya apa ya abu umur hadene sapa wa fikum ing sira kabeh waqat kadzab lan teman-teman mendustakan sira kabeh ar-rasul ing rasul wal qur'an lan qur'an fasofa yaqul mongko bakal ana apa adab ya adab kuwi zaman iku netepi kuwe kowe somben wong kafir tetep diadab apa piye-piye kowe iku kafir ai mulaziman tegese tetep laku mung di sira kabeh fil akhirat lan akhirat badha masa usai perkara ya khulu kang manggon apa ma Halah ya kulu mana nih mangkon baca masa usir berkoroh ya kulu kang mangkon opo ma bi kuming siro kafe fit dunia yang dendunya. Kue ikut ruben tetap disiksa nih akhirat gara-gara kafir. Neng dunia ya ono siksa nih. Fakutilah mongkotin bata ini minum saking kufari Makkah. Ya ma Badrin ing dalam perang Badar sopo sapuna wong pitung puluh. Wong kafir neng dunia ya tahu diadab berbarbane wong kafir pas perang Badar kalah. Ya nabo kalah. Wajah bula Allah, tijab bila Allah, ibu dalam nujuna alih ala jawab Mama kukara, kubla hadih layak wa alam ibuah bisho, suara bisho Subhanallah, wa bihamdihi, adada khalqihi, maridna nafsihi wa zinat arsih, adada kalimati Subhanallah, wa bihamdihi, adada khalqihi, maridna nafsihi wa zinat arsih, adada kalimati Subhanallah, wa bihamdihi, adada khalqihi, maridna nafsihi wa zinat arsih, adada kalimati Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati